Bos, Umum. Ewe, selamat sore. ya nih. Ceritanya ini bos, yang kiraan oleh jatah kayu warisan tuh. Oh, Ah, wayah-wayah ki nyong butuh harak tak dol. sumbang. Yo sumbang barang yo akeh toh. Ah, daripada tak liak emang kancane dewek juragan kayu mosok harak tak liak ki. Lah iya Yo toh. iyo mending nan kancane dewek raan. Ayo. Bos kayu warisan pinggir kali kono kae lho. Oh kono kuwi. Oh oh. Kok tau bro? Wah, tak ira-iri iya. Yo kayak kurang luwe yo yae lho. Berarti kayak ini satu sih yo ono yae. Wis ku gampang lah. Temenan ki. Oh, tak tirakne aku gek sibuk iki. Gua apa tuh? Walah, adine kok koyo ngono to? Jas lah. Jus banget nih. Dicukur murah kuwi. Heeh. Jus ngale kok le ganggu ngerti ngarum beno. Ki temenan ki lho, ora guyon ki. Temenan yo. Duh, aku nentek. Nek nganggur ngeceke kayu ku. Alah dik ngomong banget awe bos. Lah wong anak buah dikongkon juragan kok malah bantah. Demen tak pecat ta priwe? Ya ora ngono bos, aku ora ndek paketan barang iki. Wis gampang kuwi urusanku. Lho dicek sik meterane. Kayune ancer-ancere nggon ndi ya bos? Pinggir kali kowe nang kono. Ora ono liyane. Heeh bos. Ya wis tak ceke dhisik lah. Lan kono kuwi yo. Heeh. Kene iki ora anu we. Lah ndi yo kayune yo? Bos le Mas Rai nang kene iki sik kon ngukur. Lho akeh banget kayune kok kene kok. Nanti jane sih muni anding pring ngono kok. Lah iki kae boleh. Ah, tukuri kabeh wae lah. Ora ngerti aku. Alah, lagi kira nono 90 e. Ngerti sih. Iki bener podo sih. Bos yang kae. Cek iki malah. Ah, golek kayu kok posisinya goteng selempit kok ngene iki lah. Wis repot aku ki. Ah, nah iki ono 100 iki. Ah. Bila kayak ono meneh sik gedhi kae. Apa sing kae apa ya? Ah, yes. Ah, iki barang iki. Kamu menit kayu siji.